Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki dinten Jumat. Angsal ilmu ten mriki mongko kula mboten kersane lali kula sampai akan datang panjenengan. Menungso menika nggadhahi sifat beberapa. Termasuk fisik niki enten sifat menungsane. Kali sifatipun jin yang di dalam diri. 3 sifatipun setan yang di dalam diri. 4 sifatipun iblis yang ada di dalam diri. 5 sifatipun malaikat. 6 sifatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikoh terakhir sifatipun Datuwa Ar-Rahman Rahim. Mokoh menika kula kalih panjenengan pun ngelampai engkang sifatih menungso. Nggih menika sing iman dateng Allah nggih diarahkan dateng Allah. Sing boten iman mung pados donya tok nggih menika kula kalih panjenengan pun ngelampai. Niku sifatih menungso. Sifatipun jin yang di dalam diri niku penuh trik, penuh kepentingan pribadi dengan ilmu-ilmu perdukunan. Niku identik sekali alam jin adalah alam menika alam trik. Kegaiban engkang nggih termasuk engkang didamel dukun-dukun menika niku yang di dalam diri. Sifatipun iblis yang di dalam diri niku lebih kejam. Moga tiyang engkang dominan sifatipun iblis. Jahatan tanggane, jahatan sinten mawon. Termasuk nggih menika sifat setan laknatullah niku lebih kejam iblis. Termasuk dukun-dukun engkang dukun santet mereka niku ingin nomor setunggal, ingin kuwasa rumangsa apik dhewe. Niku lek menungso sing dominan. Namung sifatipun para malaikat engkang di dalam diri niku taat, salat terus datang Allah. Apapun dalam pelaksanaan kehidupan sehari-hari menungso niku nek sing dominan sifatipun malaikat taat, salat terutama niku sifatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menungso ingkang dominan sifatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika siar ten pundi mawon, termasuk ten warung, termasuk ten pundi mawon nyampeaken kehendake Allah. Niku lek sing dominan sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus datang Allah menyiarkan agama Islam. 3 sing terakhir niki ngapunten. Ilmu sifat ingkang dominan ma'rifatullah niku termasuk wali-wali Allah wahdatul wujud. Wali-wali ingkang pejah termika termasuk enten Pasuruan niki pemimpin utama waliyullah wahdatul wujud Romo Yai Hamid. Moko Romo Yai Hamid niku saged dikatakan pemimpinnya para wali kota Pasuruan. Moko menika Romo Yai Hamid ingkang dominan keimanane dateng Allah saged dikatakan wali kutub. Nggih, niku enten lebete menungso sedanten. Kula boten sesempurna napa ingkang kados tiang-tiang ingkang ceramah nika kula sanes penyeramah. Mung kula menyampaikan bahwa ini ilmu Allah ngapunten niki enten warung sehingga kula angsal ilmu niki langsung kula lebetaken ten YouTube senajan kula sanes YouTuber. Mugi mawon ilmu niki manfaat kanggoipun putra-putripun panjenengan. Monggo kita jaga sejarahipun perjuanganipun waliyullah wahdatul wujud wali Allah Romo Yai Hamid. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.